tidak boleh lebih daripada thuluth utawi sepertiga daripada harta. Lah wasiat niki ingkang dipukersakaken adalah suatu pemberian ingkang dipun hubungaken dateng zaman sasampunipun sedo. Niku wasiat. Umume wasiat niku dipahami sebagai napa? Mboten, umume wong ngomong wasiat niku dipahami sebagai napa? Amanat utawi napa? Pesan-pesan. Napa salah niku ya mboten salah. Memang ada wasiat bimakna pemberian suatu harta ingkang dipun sendhekaken kalian sasampunipun sedo wonten wasiat bimakna iso. Lah niku wasiat ingkang bimakna iso niku malah sing luwih umum dipun pahami dhateng masyarakat. Ngombe nek aku mati tolong Kang kae wong merasa sudah mungkin meriang-meriangan napa pripun akhiripun memberi napa wasiat ingkang berupa tugas. Wasiat dateng kancane Kang tolong angger nyong mati ya anakku urusna, anakku jagakna. Lan iki jenenge wasiat ingkang bimakna al-iso. Wasiat ingkang mangke dipungendikaaken niku justru wasiat dengan arti suatu pemberian ingkang dipun hubungaken kalian sasampunipun sedo. Wonten tiyang ngendika, "Sone aku mati kae tanahku sing sekian meter, sing sekian ubin wenehno maring fulan bin fulan. Sing kono mo wenehno maring si A, si B." Dan iki dipun wastani napa? Wasiat. Pemberian ingkang dipun hubungaken kalian sasampunipun sedo. Niku wasiat. Lah wasiat ingkang bimana pemberian punika boten kenging lebih daripada thuluth utawi sepertiga daripada harta. Dan niki kangge napa? Kangge menjaga dateng keturunan supados supados gadah napa niku istilahe ya gadah cepengan kangge memberi nafkah dateng keluarga. Ondados sahabat wau teng wonten hadis ingkang badhe menyedekahkan sedaya hartanipun punika dipun penging dening Kanjeng Nabi. Kon disedekahkan, kon diwasiatkan sebagian, lajeng langkunganipun punika kangge ahli waris. Ngendikane Kanjeng Nabi, kok ninggalaken keturunan dalam keadaan cukup punika luwih bagus daripada meninggalkan dalam keadaan apa? Kekurangan ingkang akhiripun meminta-minta atau menjadi pengemis. Nah, niki kan bagi ingkang memang gadah tilaran niki kita punika berarti memang bagi ingkang gadah napa bondo tilaranipun. Terus nggatosaken wal yakshan iki berarti dawuh supados kita niku nggatosaken dhateng keturunan sehingga boten kasio-sio gara-gara kita tidak peduli. Ora urusan ngomben, mana apa ora urusan. Ya niku nek pancen panjenengan atau kita memang boten wonten ingkang kangge ngurusi. Tapi ketika ada niku ampun keputnya dipun sedaya dipun lepas sehingga napa dzurriyyah punika menjadi dhi'afan khafu alaihim.
wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Imam Nawawi ngendikaken wal yakhsha ay wal yakhaf alladzina yahburuna al marid ala auladil marid. Tiang ingkang dugeni ingkang ngadiri datang tiang sakit niku supados yakhaf ala auladil marid, mengkhawatirkan datang putra putanipun si marid menawi dipun tilar sedo makinipun sehingga lajeng dawuhi datang si marid supados berlaku bijaksana. Misalipun badhe sedekah nggih sedekah sae, tapi sebagian ingkang dipun sedekahaken sanesipun kangge tilaran dateng putra putranipun. Falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida, ngendika ingkang leres, ampun pala njuntrungaken. Tuntunan Islam luar biasa, tidak membuat madarat dateng sinten kemawon, sehingga di dalam agama punika mboten wonten dharar. Hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dirara. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sakbeneri wong-wong kang padha mangan bandani anak-anak yatim kelawan tanpa alasan hak iku persasat namung ngebaki wetenge dikebaki geni lan dheweke bakal mlebu neraka sa'ir. Nika ingkang sampun kita singgung wonten ing pertemuan ingkang ngajeng medeni ketika mboten hati-hati sehingga dahar utawi memakan harta anak-anak yatim dengan zalim. Iwa ingkang dipun artosi Jawa tanpa alasan hak. Nah, anggenipun dahar cara ayat saderengipun mboten apa bil ma'ruf. Padahal ngesing bil ma'ruf kaing mboten kenging wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ketika daripun mboten bil ma'ruf sehingga terjadi aulal nggih auliyaul yatama, wali-waline lare yatim, yakni pengurus anak yatim memakan tidak bil ma'ruf sehingga justru menjadi madarat karena pesasat tiang ingkang jahar hartanipun lare yatim punika persasat ngebek-beki wetenge kelawan geni. Medeni nggih. Manipun niki peringatan besar. Nggih. Atos kita atos-atos. Innal ladzina ngangge inna setuhune temen setuhune wong-wong kang mangan hartane anak-anak yatim kelawan tanpa alasan hak niku persasat namung ngebeki wetenge kelawan geni. Wasayaslauna sa'ira lan badhe mlebet neraka sa'ir. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadzil unsayain. Fa in kunna nisaan fawqa isnataini falahunna thulutha ma tarak. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد
Fa illam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu min ba'di wasiyyati yusi biha aw dayn aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan minallah innallaha kana aliman hakima. Allah Ta'ala merintahake nalika ana wong mati tinggal anak lanang wadon. Anak lanang oleh bagian warisan, rong bagiane anak wadon. Jadi upama ninggal tinggalan aji 3.000, anak lanang oleh 2.000, anak wadon 1.000. Lamun anak lanang mau ijen 3.000 mau tiba anak lanang kabeh. Fa in kunna nisaan, lamun anak-anak mau wadon kabeh loro atawa punjul, anak-anak mau sak sedulur, anak mau anak ingkang sak sedulur oleh bagian 2/3. Jadi lamun jumlah tinggalan ana 3.000, kang 2.000 dipotong kanggo anak wadon mau, kang 2.000 dipotong kanggo anak wadon mau. Wa in kana til akhirih, lamun anak wadon iku namung siji, dheweke oleh bagian separo. Bapak ibune mayit masing-masing oleh bagian 1/6 yen mayit duwe anak. Mongko lamun mayit ora duwe anak lan kang maris namung bapak ibu, ibu oleh 1/3 kekerine tiba bapak. Lamun mayit uga duwe bojo, bojo iku kudu dibagi dingin nuli ibu lan bapak. Jadi upamane ana wong lanang mati ninggal waris, siji bojo wadon, loro ibu, 3 bapak. Tinggal bondo pengaji 4.000. Iku cara bagine mengkene. Siji, bojo wadon oleh 1/4. 1/4 4.000 sama dengan 1.000. Nomor loro ibune mayit oleh 1/3 3.000. 1/3 3.000 sama dengan 1.000. Kaping 3 kekerene asobah bagiane bapak, yakni 2.000. Berarti 1.000 ditambah 1.000 ditambah 2.000 sama dengan 4.000, cocok karo jumlah tinggalan. Fa in kana lahu ikhwatun, lamun mayit duwe dulur lanang utawa wadon lan uga ibu bapak, ibu oleh 1/6 kekerene tiba bapak kabeh, dulur ora oleh bagian. Mim ba'di wasiyatin ila akhirih, mengkono iku kabeh sause kepotong kanggo ngleksanakake wasiat utawa nyauri utang.
bapak-bapak ira kabeh lan anak-anak ira kabeh iku sira kabeh ora ngerti sing endi sejatine kang luwih manfaati dunya akhirate. Kabeh mau ketentuan saking Allah Ta'ala. Sejatine Allah Ta'ala iku maha pirsa lan maha wicaksana. Yusikumullah, Allah memberikan wasiat niku dengan pengertosan perintah. Perintah. Allah wonten ayat punika ngangge tembung wasiat. Sebab secara umum dipun fahami bahwa wasiat niku langkung wigatos. Jadi anggar wis ngomong wasiat wis nggo cekelan sing kadang-kadang cekelan ingkang luar biasa. Umumnya kan ngoten. Oh kan wis wasiate, ya kan wis boleh cekelan niku luar biasa. Nggih. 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 Nggih, mangke kalau jawab nggih. Iki wonten pertanyaan, wonten mayit nilaraken harta warisan nanging boten gadah putra nggih. Putra tok napa mboten sanese wonten nggih, sanese wonten. Wonten nggih. Nggih niki mangke urutan saking ingkang wonten putranipun riyin. Niku mangke wonten tenggene waris kalalah. Yurasu kalalatan. Nggih. Ini waris kalalah. Waris kalalah. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atu wa lahu akhun aw ukhtum falikulli wahidin minhum as-sudus. Niki mangke jawabipun jane wonten ayat satrasipun. Mangke ayat 12. Waris kalalah. Nek waris kalalah niku justru boten gadah anak lan boten wonten ibu bapak. Niku waris kalalah tapi ada ahli waris tapi sifate sedulur. Artine dulur lanang napa dene dulur wadon. Niku pripun? Lah niki mangke wonten teng ayat saterasipun. Kita melai saking sing yusikumullahu fi awladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Niki wau hubunganipun kalian wasiat ingkang inggil, wasiat ingkang dengan arti pemberian, ingkang dipun hubungaken kalian 5 ba'dal maut. Niku awale niku wonten ayat sing turun awal bahwa tiyang niku kedah wasiat dhateng keluarga. In taraka khairanil wasiyah al wasiyatu lil walidain satrasipun. Tapi kemudian ayat punika lajeng dipun nasakh dipun salini kalian ayatul miras, ayat-ayat ingkang nerangaken warisan. Dados hukum kewajiban berwasiat kangge keluarga niku justru dicabut dengan wontenipun ayat miras. Ayat ingkang nerangkan tentang bagian. Karena Allah punika sampun nentoaken bagian-bagian daripada ahli waris sehingga boten malih wonten wasiat. Nggih, dipun sepengi nggih. Sehingga hadisipun ngendikaken la wasiyata liwarisin. Wasiat dateng ahli waris niku boten sah, Pak. Niku hadise. La wasiyata liwarisin. Karena apa? Karena ahli waris niku pun dibagi nang Gusti Allah tenggene ayat niki ingkang kita jini yusikumullah fi auladikum saterasa niku mungkin beberapa ayat
tesih bicara tentang pembagian harta warisan. Lajare kena niku sepertelon pemberian ingkang dipun nisbataken dhateng sasampunipun sedo niku sing dipanani wasiat wau nggih. Niku ingkang wau dingendikaken adalah dhateng selain ahli waris ingkang kemudian boleh tapi harus di bawah sulus atau sipun mboten kenging langkung saking sepertiga. Niku datang orang lain, bukan datang ahli waris. Pak Umar, kepengin nopo niku wasiat, wakil nawong kok apik boleh yang rumah agama atau apa alasan niku mboten ngertos lah, terserah alasan nopo. Yang jelas memberikan wasiat kepada si Fulan bin Fulan. Dan Fulan bin Fulan niku sanes anaknya sanes ahli waris. Lah niku boleh ingkang langsung tembus niku adalah sepertiga daripada harta. Bandane 600 ubin. Misale, maka berarti sing langsung tembus nuful sebagai wasiat niku nggih 600 dibagi 3 pinten? 200. Ya 200 ubin. Lebih dari 200 ubin wasiat niku kedah mendapat persetujuan ahli waris. Cuma persetujuan niki sing kadang-kadang salah kaprah. Persetujuan niki berlaku ketika sing wasiat sampun sedo. Sebab wasiat niku banda niku wis utuh menjadi milike wong sing wasiat saderengipun tiyang punika sedo. Pak Umar kemudian memberi wasiat kepada orang lain 200 ubin. Niku selama Pak Umar tesih gesang niku kita tesih utuh milikipun Pak Umar. Pemberian niku memang dikaitkan kalian badal maut. Berarti angger dereng maut kita tesih utuh menjadi milike wong sing wasiat. Karena masih menjadi hak penuh tiang sing wasiat sehingga anaknya orang bisa protes. Keluarga mboten saged protes selama niku dereng sedo sing wasiat. Lah anggar simpun wasiat sampun napa niku sampun sedo beneran niku nembe ahli waris punya hak menolak wasiat yang lebih daripada sepertiga. Tapi yang di bawah sepertiga nggak bisa ditolak oleh ahli waris. Harus nopo dijalankan, dilaksanakan sebagai nopo wasiat. Lah siki bandane 600 ubin, tapi nyatane golek wasiat 300 ubin. Lebih mboten saking sepertiga. Lebih. Dan niku maka kelebihan daripada sepertiga berarti kan ada 100 ubin. Niki harus mendapat kesepakatan ahli waris. Tapi aja salah kesepakatan niku nanti setelah sing wasiat niku seda. Ora berarti di awal-awal wis anaknya nolak aja Pak kowe ngongkong nyunyung langsung ora bagian. Ya ora kanggo wong niku wis mutlak menjadi milike napa sing wasiat. Dadi lamun ana wong wasiat misalipun kemudian sing diwasiatne didol, dan itu berarti selesai habis. Artinya bahwa wasiat niku berarti batal. Karena sedurunge niku dumugi datang sing diwasiati kan esi menjadi mutlak milikipun musi wong sing wasiat. Maka ketika ditasarufi yang menghilangkan ya berarti seolah-olah niki membatalkan wasiat itu sendiri. Pun kula wangsuli malih bahwa sing di napa wasiat niku sing dikarepaken niku wasiat kepada selain ahli waris. Nek dateng ahli waris misalipun anak lanang atau anak wadon nggih cerita karo anak liyane ngomong nyong ki anu diwasiati nang bapak sing semene khusus nyong. Misalipun nggih niku mboten kanggo Pak Bu, mboten kanggo.
Sebab nopo anak niku kan wis ana bagiane masing-masing, dibagi nang Gusti Allah. Sehingga nggak bisa dengan pembagian wasiat. Kecuali hibah lho niki kula mboten ngomong hibah nggih. Hibah niku ora pemberian langsung. Nek wasiat kan mboten niku pemberian ingkang awahipun kan disandarkan dateng sasampunipun sedo. Nggih mangke niku urutan nggih. Mungkin insyaallah niku kecandak mungkin anggar kula kelalen dielingaken malih. Niki bahwa wasiat dateng ahli waris niku mboten sah. Mboten sah di bawah sulus maupun di atas sulus kecuali ya, niku mau kan dereng rampung niki ajeng kula genahaken kecuali mendapat kesepakatan daripada ahli waris. Lah anggar datang tiang sanes niku kan ada dua masalah. Yang pertama wasiat sing namung sepertiga atau di bawah sepertiga niku tidak membutuhkan kesepakatan ahli waris. Lah anggar lebih daripada sepertiga niku kelebihan niku sing harus mendapat kesepakatan ahli waris. Lah kesepakatan niku muktabar setelah sing wasiat niku seda. Lah menawi wasiat datang ahli waris niku baik di bawah sulus sepertiga atau lebih niku tidak sah kecuali mendapat kesepakatan ahli waris yang lain. Ngaten. Jadi misalipun lajeng ternyata memang benar memang niku dipun wasiati. Nggih. Tapi setelah niku disampaikan kepada keluarga sidang bahwa tanah singkih khusus diwasiatna nang aring bapak atau nang biyung. Dan yang lain setuju, ya sah. Sah menjadi wasiat. Lho jere mau aring ahli waris ora sah. Lah niku maka kula jelasaken ora sah niku menawi mboten mendapat kesepakatan ahli waris yang lain. Lah niki bentenipun teng pundi bentenipun angger sing wasiat kepada orang lain yang bukan ahli waris niku nggih mboten tergantung datang kesepakatan ahli waris asal di bawah napa sulus sepertiga. Sing harus mendapat ijazatul warasah niku ketika lebih daripada sepertiga. Tapi anggar wasiatnya kepada ahli waris niku baik di bawah sulus atau sepertiga maupun di atas sulus semuanya harus mendapat kesepakatan ahli waris yang lain. Nek boten niku gagal menjadi napa wasiat. Ngoten. On. Allah ngendikaken yusikumullah ngangge bahasa wasiat karena secara umum niku wasiat niku luwih kukuh sehingga Allah perintahipun pembagian niki ngangge bahasa napa wasiat. Yusikumullahu fi awladikum lidzakari mithlu hadzil unsayin. Allah merintahaken dateng putra-putra panjenengan cara pembagian punika lidzakari mithlu hadzil unsayin. Niki Quran nggih, kita mboten parang menentang. Ini Al-Qur'an. Bahwa mungkin teng akhir ayat kan ngendikaken abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kita kan mboten ngerti sebenarnya kok sing lebih manfaat itu akal sinten sehingga kita mboten kena nggo pemikiran piyambak. Karena ketika harta punika sampun menjadi tinggalan, punika yang membagi bukan orang. Sekali lagi, ketika harta punika sudah menjadi harta warisan, sing bagi niku senes tiang. Tiang niku hanya melaksanakan tugas bagi saking Gusti Allah. Niki tugas itu mriki. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu hadzil unsayain. Lidzakari mithlu hadzil unsayain. Anak lanang niku pikantu rong bagiane anak wadon. Nek wong Jawa niku mbiyen golek ngomong pripun nggih, Bu? Segendongan karo
Pikulan nggih, pikulan kan ngarep buri. Niki bahasa Jawa. Nek bahasa Arab niku lidzakari mislu hadzil unsayain. Niki nggih ada profesor yang menentang ini ada, tapi kula mboten sama sekali tidak mengikuti karena nopo? Karena ya pemikiran manusia. Mesti lebih adil Gusti Allah, pasti. Anggar jenengan takon kenapa rahasiane? Ya jelas dong. Wong lanang kan punya kewajiban nafkahi istri. Istri kan tidak punya kewajiban nafkahi suami. Gitu? Lah sehingga wong sing punya tanggung jawab besar iki dibagi akeh kan? Itu kan adil. Niku rasane to mriku. Wong wadon digawa, wong lanang gawa. Hukum lho nggih, secara hukum kan ngoten. Anapun mongko terjadi kebalikannya itu kan urusannya pribadi, tapi bahwa secara hukum wong lanang kan gawa, tanggung jawab. Nek wong wadon ditanggung jawab. Sehingga Allah oleh bagi niku luar biasa, justru sangat adil. Orang yang punya tanggung jawab besar, ya dibagi 2 kali lipat. Lidzakari mislu hadzil unsayain. Bon, sedaya kita mau siki mau sareng-sareng bahwa ingkang ngendika niku Allah lidzakari mislu hadzil unsayain. Fa in kunna nisaan fawqa snataini falahunna thulutsa ma tarok. Menawi di dalam ahli waris punika boten wonten putra jaler, ora anak lanang. Anane anak wadon loro atau telu atau papat, artinya niku faqosnataini niku nggih dimulai dari 2, 3 dan seterusnya. Falahunna thulutsa ma tarok, mongko anak-anak wadon ingkang punjul saking setunggal nggih punika dipun melai kalih sak penginggil punika mendapat bagian thulutsa ma tarok, 2/3 bondo tinggalan. Misale bondo tinggalane punika aji 600 juta, 2/3 600 juta ping pinten? 2/3 daripada 600 juta pinten? 400 juta. Niku bagiane anak-anak wadon, tapi teng mriku mboten nonton anak lanang. Nek anak-anak lanang anak wadon wis otomatis pembagiane falidzakari mithlu hadzil unsayain. Lah nek anake anak-anak wadon ora ono anak lanang, maka anak-anak wadon sing nggih mulai 2 ke atas punika mendapat bagian 2/3 daripada harta warisan. Wa in kanat wahidatan falahan nisf. Lah nek anak wadon niku anu dewekan niku ule kathah separone harta. Wa in kanat wahidatan falahan nisf. Angger anak wadon dewek itu berarti kan anak tunggal nggih. Lho anak-anak lanang mboten pak, lah niku pun dibahas wau ngajeng niki mboten bahas anak lanang. Berarti dewek wek niku. Anak wadon tok siji maning. Angger wau kan kali. Nek kali 3 lah niku subtrasipun sementing 2 sepenginggil punika 2/3. Lah angger anak wadon dewekan falahan nisf. Pikantuk bagian separo. Wa in kanat wahidatan falahan nisf. Wali abawaihi likulli wahidin minhumas sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Lajeng bapak biyung punika pikantuk bagian pinten? Wali abawaihi likulli wahidin minhumas sudus. Bapak menawa dene ibu punika masing-masing pikantuk bagian 1/6
saking harta tinggalan menawi mayitipun punika gadah putra ingkana lahu walad. Ingkana lahu walad. Jadi angger mayit punika gadah putra, maka bapak ibu punika namung pikantuk bagian sudus. Sudus niku 1/6. Nggih. 1/6. In kana lahu walad. Walad teng mriki niku umum, boten anak lanang tok, ya anak lanang atau anak wadon. Boleh anak lanang siji, boleh anak wadon siji, boleh anak lanang lan anak wadon. Lan secara ijma punika nyameaken kalian anake anak lanang niku masuk kata walad. Anake anak lanang berarti bisa anak wadon, bisa anak lanang saking anak lanang. Berarti putu lanang atau putu wadon saking anak lanang niku masuk waladun ingkang saged mengurangi bagian bapak menawi lan ibu menjadi hanya sudus utawi 1/6. Fa illam yakul lahu waladu wa warisahu abawahu fali ummi sulus. Fa illam yakul lahu waladun, nek boten gadah putra tapi gadah bapak biung. Fali ummi sulus, maka ibune punika pikantuk pinten? Sulus 1/3. Ibune sinten? Ibune mayit. Dadi nang masalah warisan iku kabeh nisbate dateng mayit, aja ibune sing isih urip. Kadang wong niku salah paham. Masa biyung bagiane ukur 1/8. Misale anak biyung niku dibagi 1/8. Pakatip masa anak biyung dibagi 1/8. Karena sampean salah paham. Biyunge sing urip, lha niku kan bahasane berarti napa bojone mayit. Niku bukan biyung, statusnya adalah bojo wadon. Ya jelas kalau ngomong angger bojo wadon niku 1/8 sebab mayit duwe anak. Jadi untuk biyung niku, nek biyung niku berarti biyunge mayit. Angger biyunge anak niku nisbate dateng mayit kan berarti bojo wadon. Ini harus dipahami teng mriki. Aja nganti salah. Lah mungkin diarepaken biyung banjur diarepaken apa? Biyunge sing anak sing isih kan niku nisbate dateng mayit kan senes biyung adalah napa? Bojo wadon. Ya 1/8 wong ngasih anak-anak. Lah angger ora anak-anak bojo wadon niku oleh pinten? 1/4. Mohon sedikit dereng bicara bojo wadon niku mengki wonten ayate khusus. Bar niki mengki wonten ayate khusus tentang bojo lanang bojo wadon. Niki dereng dumugi datang pembahasan bojo wadon. Kula sawegenaken pengertian biyung niku ya berarti biyunge napa? Mayit. Bapak niku nggih bapake mayit, anak berarti nggih anake mayit, sedulur nggih sedulure mayit. Apapun urusan warisan niku nisbate dateng napa? Mayit. Ngoten. Fa illam yakul lahu waladu wa warisahu abawahu fali ummi sulus. Menawi mayit boten gadah putra, lajeng ahli warise tesi wonten bapak lan ibu, berarti nggih bapake mayit, ibune mayit. Nggih, ibune mayit. Mila Milo berarti biyunge niku pikantuk 1/3. Bapake uli pira? Ya liyane asobah. Di dalam warisan niku wonten zawil furud, wonten asobah. Ingkang gadah bagian pasti niku dipun wastani zawil furud, ingkang mboten pasti ya pikantuk kelebihanipun punika dipun wastani asobah. Kepenake ngoten. Bon.
Lho ku si bojone, ya niki mboten wonten bojone. Nek ana bojone ya bojo diwai. Jadi anak kan bisa jadi anak mayit gitu. Gada ahli waris namung bapak biyung. Saged mboten? Oh saged. Ana wong tes kerja duitnya akeh dilalah seda urung duwe bot. Berarti kan ahli warisnya sinten? Bapak biyung. Lah kan ana sedulur, akhun atau ukhtun. Nek ana bapak, nek isi ana bapak, sedulur niku kontal tertutup. Karena masih ada yang lebih dekat. Dulur lanang niku nggak ahli waris, nggih ahli waris niku nggih ngasobah bisa mendapatkan bagian warisan kelebihan daripada sing wis dibagi niku nang dulur lanang kabeh nggih. Nggih. Tapi ketika mayit niku tesih nggak ada bapak, maka dulur niku kontak. Sifat kakang, sifat yayu niku kan atas wonten bapak maka mboten gadah bagian. Enteng nang bapak biyung niku sepertiga kelebihane kabeh nggo bapak. Wah niki berarti niki mboten wonten anak nggih sing ditaletaken kan ketika tidak punya anak. Maka ketika tidak punya anak nggih nah, niku bapak biyunge oleh sepertiga berarti bapak lewiyane niku bagane napa bapak. Kita ngomong bojo temen iki bojo wonten mali jelas nek bojo jelas dapat warisan niki pun wingi kula aturaken teng minggu ngajeng bahwa 5 orang niki tidak bisa tertutup oleh siapapun ibu niko bapak biyung anak lanang anak wadon salah sijine bojo lanang maupun bojo wadon niki kan kalih tapi kan tibane teng warisan setunggal. Karena tembung bojo wadon berarti kan sing lanang seda. Tembung bojo lanang berarti sing wadon seda. Berarti kan ketemune siji. Berarti wong 5 niki. Niki mboten bakal bisa ketutup oleh siapapun. Bapak, biyung, anak lanang, anak wadon, bojo pun niki sing pokok niki ahli waris niki. Niki sing tidak bisa ketutup. Anggar sedulur, kakange apa dia niku nggih ahli waris, nggih bisa dapat warisan tapi bisa ketutup. Ketika ada orang niki ketutup niku. Apa maneh gara anak apa maneh gara anak lanang. Wah, semuanya niku ketutup. Nggih kecuali niki, gangsal niki sing mboten saged ketutup. Niki enggak bisa ketutup. Jadi anak-anak kemudian menolak bojo kan bojo anyar, mbene kawin sebulan wis ning ditinggal mati kemudian anaknya mayit orang bagai datang bojo padahal bojo nggak bisa. Niku Al-Quran ngendikaken dapat. Nggak boleh kita menghilangkan sifat ikang dipun jelasaken Al-Quran. Bojo niku adalah ahli waris pokok. Jadi cara diringkes niku kan 3. Wong tua, anak, bojo. Ringkesane 3 nggih. Nah, wong tua kan wonten kalih, bapak, biyung, anak ada 2, anak lanang, anak wadon jenisnya lho. Lajeng bojo niku salah suni bojo lanang bojo wadon. Fa in kana lahu ikhwatum fali ummihi sudusu min ba'di wasiyatin yusi biha aw dain. Saged yusi saged yuso wonten kalih qiraah. Fa in kana lahu ikhwatun angger ana mayit punika nggada ikhwah. Ikhwah niku sedulur. Sedulur. Menawi wonten ikhwah fali ummihi sudus mila ibunipun punika dapat 1/6. Ibunipun dapat 1/6. Dadi ibu niku bisa tertutup sebagian sebab wontenipun ikhwah. Niki teng mriki berarti mboten wonten bapak. Bab nek wonten bapak niku ikhwan niku gugur teng wau teng kene fa illam yakul lahu waladu wa warisahu abawahu fali ummis sulus. Kan mboten kanda ikhwan. Karena wonten abawahu ada bapak, maka ikhwan niku menjadi gugur. Tapi nek hanya ada ibu mboten wonten bapake mayit, anak tentu mboten wonten nggih sing kula bahas. Anak jelas mboten wonten. Nek anak-anak niki diane kan gugur kabeh.
Anak mboten nonton, tapi biyung nonton. Biyung nonton, tapi bapaknya mboten nonton. Mayit orang duwe bapak, hanya duwe biyung, tapi duwe saudara. Niki saudara niki bisa mengurangi bagiannya biyung dari sulus menjadi nopo sudus. Hanya 1/6, maka kemudian mangke terasipun dipun bagi datang ikhwah. Sedaya pembagian kala wau mbuh niku bagiane sing nggo anak lanang, nggo anak wadon, nggo bapak, nggo biyu, nggo ikhwah. Sedaya pembagian punika setelah dipotong wasiat. Mimba diwasiyati yusi biha audain atau wa hutange mayit. Tetep kan kang kula kandhaken terus kan. Geresi anak punya hak, maka ya belum bisa dibagi waris sebelum hak itu ditepati. Nek pancen niku nggak ada wasiat, ya wasiatnya kudu diselesaikan dulu. Nek nggak ada utang, ya utangnya kudu dirampungi disit. Wala utang karo Gusti Allah wong wajib haji urung haji ya tetap kudu dijiot disit sing napa nggo ngajekaken. Baru setelah itu nembe dibagi waris. Iki ayatnya pun di mimba diwasiyati yusi biha audain. Gak ada sih dirugikan dalam agama kan? Gak ada. Itu orang urusan warisan sepenting ahli waris 2 kali waris juga bisa. Ahli waris dapat niku angger hakim itu wis rampung. Wasiatnya wis dirampungi, utangnya wis dirampungi. Hajine wis dirampungi, wong wis kewajiban misalipun tapi dereng mangkat. Lah niku tetep dilong sedurunge dibagi waris kudu diambil siapa sing nggih ngajak ke abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan minallah. Iki sing dadi pedoman kuat nggih. Fariidatan minallah. Pembagian iki sudah menjadi ketentuan saking Allah. Fariidatan minallah. Allah niku zat ingkang mangertos lan bijaksana. Nah kita kadang kurang bijaksana, maka kembali harus kita kembali kepada pembagian saking Allah. Pasti niku bijaksana dan pasti itu adil. Bon niki tentunipun nggih dereng saged mateng banget ngenjang kita tambah kalian kita wangsuli malih termasuk wau pertanyaan dereng kejawab kabeh nggih. Terus wau kepripun Pak Haji Darman? Mboten gada putra. Nggih. Walaupun pertama pun kula jawab bahwa memang tidak ada wasiat untuk ahli waris. Nggih. Justru anggar wasiate dateng ahli waris punika bisanipun sah mboten total lho nggih. Kula kan wotes dereng rampung. Bisane sah kudu mendapat kesepakatan ahli waris yang lain. Anggar ahli waris yang lain mboten sepakat nggih mboten menjadi wasiat. Ya uli bagian ya uli namanya bagian warisan. Jadi anggar anak mayit punika mboten gadah anak, mboten wasiat, ya tetap banda niku menjadi pembagian ahli waris. Ahli waris kan tidak hanya yang pokok. Jadi anak ahli waris sing edek, anak sing adoh. Sing pokok niku wau sing pun kula aturaken bapak, biyung, anak lanang, anak wadon, bojo lanang atau bojo wadon. Niku sing pokok dan tidak bisa ditutup oleh siapapun lan mboten kenging kita tutup. Ya kudu niku dibagi niku. Nggih. Lah mangke sing mboten pokok niku wonten sedulur nggih, anak sedulure mayit nggih, kakang, adik, nggih niku jane sedulur. Lah niku nek sedulur niku mboten nonton niku lajeng
dateng napa anake sedulur. Nggih, niku pun boten nonton, niku dateng napa paman. Paman boten nonton, niku dateng anak paman. Dadi boten nonton sing ilang harta niku. Dadi boten nonton ahli waris pokok nggih niku mengki melajaripun teng ahli waris ingkang tebih. Tapi niku mengki dipun terangaken dateng ayat sak terasipun. Niki nembe ayat punika nembe ngendikaken nggih pembagian dateng putra kakung putra estri lizzakari mislu hadzil unsayain. Angger anak wadon loro sapendhuwur niku 2/3. Nek anak wadon dhewekan separo. Bapak biung ulih bagian 1/6 angger mayite duwe anak. Nek mayite ora duwe anak tapi anak bapak kana biunge uli 1/3 luwihane bapak. Lah angger ana mayit boten gada anak, boten gada bapak, esi anak biung lan anak sedulur, biung uli 1/6. Tentunipun boten langsung hafal nggih, napa jalan mun hafal kabeh. Ya jajal hafal nang esuk kok. Dicek, dites niku lulus apa mboten. Nggih. Ngenjang kula takoni ibu nggih. Ngenjang kula takoni iki anggere anak iki uli pira iki anak pira nggih. Niku diapalaken niku diwaosi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadzil unsayain. Fa in kunna nisaa'an fawqa isnataini falahunna thulutsa ma tarak. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد وإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.